Cuk, bisa awak. Terus masih keceklang iki. Piye iku? Sawah, nanti sawah iya awak. Nandur pari, gemes. Kalau tanduri sak ratu kok. Dasar weh. Kok ngendi iki? Dorai. Nah, pas. Bisa awak. Piye? Yo. Weh kata itu. Tuh. Piye jenenge? Kan terus kok ngendi iki? Kene weh, wah, dah. Wah, beliau pinter. Udan wingi sore, saya wis sore. Bu. Weh, piye? Ngomong iki. Rene sik wangono sik. Jaja, Dewi. Piye? Iki lho nandur pari lho. Ayo gak wangono sik, engko tak kei duit. Ya. Ayo. Piye carane iki? Uncep-uncep ngono. Uncep. Yo. Iki paling nyanjang ini. Boy paling nyanjang. Tak belum cecekit. Yo, sapa po? Stok ya Masa pokat. Ya lagune piye sing gemes. Ning atiku miris. Ayo piye? Piye? Lagune piye matane? Balik nyandi kuriwan sik lu. Rampung suara. Kok kepethuk aku kan. Ayo cara ora, aku mati kusu. Iso. Iya. Tuh. Iya. Iya. Nyanyi. Oke. Nyanyi apa? Nyawa. Sing seger lho, sing kupungan atau perhawane. Kebus. Iya. Aku main berkebus aku. Ayo. Apa mau babi? Kebus iki piye? Minggu kuwi. Esok Tukulan nganyangin botol. Kanca Lawas dijak dolan menyang kali. pelem Lem gedhi ngkule rasane jeruk. jem apa? Tuma. Ayo. Ya, tuma kuwi ning endas ya ora gathok. Keri. Jangan dicoba iki. Alah ndane sik wis jog-jog paling tekan. Saran sik wae. Yo. Kan itu. Nói sini ngomong sini. Ngono. Kayak ijet gini wadah ini. Ayo, nuduk. Dek, lunga ora kekel. Tidro. Ngopo denden ki? Aduh ngopo denden ki? Salah Pak Lek. Ngono gege. Salah dulu. Sarung kita. Lewat kene. Oke. Rampung Senen Juragane kok. Ini kan untuk Wah. Iki iso. tak udan bersih. Dan toper bisa nyamang sawah. Gone tonggo Sing digabah ana sama. Masa terus iki. Iki Ye, piye iki? Piye? nyep sip. Yo. Yo. Lanjut esok.